sang putra Bendayuda paman. Piye anggonmu golek jago soleh apa durung? Inggih pangestu paduka paman Kincaka sampun angsal damel. Ndi jagomu? Inggih kang wonten wingking kula menika paman. Oh. Bocah gagah gedhe dhuwur. Inggih. Wong Degus. Wong Degus sapa jenengmu? Bakoh buka. Ae gereng. Walah, burung gereng nganti kaya lindu. Kowe takon karo aku. Joko Bilawa jenengku. Joko Bilawa. Iya, dasar para nyoto. Raja Mala. Wanapa Kakang Kincaka? Mungsuhmu Joko Bilawa pawongane kaya ngono kae. Arep gagahe gagah, gedene gedhe nanging kuwi gedhe gombong. Kuwi ora litur biasa pecah pisan modyan. Aja mukon mungsuh kowe dhisik. Menika kados pundi paman? Nggih. Yen pancen kaya mangkono. Gandeng Harya Seta wis oleh jago. Joko Bilawa bakal dadu lawan Raja Mala. Mapan oneng babar kawat janget cincang. Ingkang wis cumawis ana nyalun-alun praja Wirata kene nanging ing wektu dina iki anggone nganakake adu jago manungsa iki yen mung lawaran kok tak kira rugi. Sing rugi sapa? Sing rugi aku. Kursa paduka paman Kincaka kados pundi? Nganggo totoan. Totoan menika awisanipun legari paman. Ora peduli iki totoane nyawa. Iki totoane nyawa. Nek ora nganggo ngabotoan mesake karo jagone. Nggih, wani apa ora? Inggih, derek rasa paduka paman Kincaka. Ya. 10 yuta. Derek kok 10 yuta niku pripun? Wani ora? Anak ratu critane simis. Nggih, derek 50 yuta. Lah kok nembe 10 terus mundak 50. Piye Bilawa? Waniyo anak ratu kudu tetep tak totoane nyawaku. 100 yuta lho Bil. Waniyo aku rene iki sanguku mung 18. Kuwi komplit sak musike. Waniyo nggih pantun paman. Juga kene sak miliar. Nggih. Polke sisan karuan leremu. Nggih derek tak unggahke pisan ya.
rong triliun piye mutar rawe nggih namung derek paman tak bentoke bul manuk manuke sinten piye Bilawa aja caeco aja pasipis manuk apa sing kulino kungkung ning banyu wah blawanan wong iki aja cak gojek aku ndredeg Bilawa iki totoane bermanuk engko yen nganti ana apa-apa lawan kula warga Wirata kepiye aja di tak tombokane nganggo nyawane Bilawa tenang tenang yakin mungkin nggih paman kula namung nderek rasa paduka ya yen pancen kowe wani wektu dina iki adu-adu jago diwiwiti tatane bermanuk kuwi tegese sapa sing ngletak jagone kudu lunga saka papan kene yen nganti jago saka Kanoman Sirajapa sing mati kebadyan Kencapura tak pasrahke marang Kakang Prabu Durgandana tak tambahi guluku nanging yen to jago saka kasepuan sing ngletak Jaka Bilawa sing mati Kakang Prabu Matswapati kudu lunga saka praja tanpa nggawa apa-apa Rudramon tabler ginatap Dukaya yasini Toko paduka kados mekaten sampun ketingal kleko gedhan paduka paman Kencapa mbuh ayo bangune adu-adu jago iki kudu kawiwitan yen nganti ora kawiwitan mundhak apa ora kuciwa bapakku Wirata ayo waktu dina iki adu jago diwiwiti liyane jago ora kena munggah ning babar kawat jangan cinta
Ya. Oh. Kowe Joko Bilawa iya apa ora? Ya dasar Pranata Raja Mala. Iya. Kowe dadi jago saka Wirata bakale tanding kelawan Raja Mala. Yen dai paratke kaya wedhus bucul ngadepi Singabarong timun mungsuh duren timune kowe durene aku timun ceblan duren ora sikar rapat nguloni batang kowe mungsuh aku lae barake tomat mungsuh duren lho tomate kowe durene aku aja kok keceblokan kesenggol yang mecotot nyawamu kejian tenan sumbat kalah kowe mungsuh Raja Mala gawe barake bisa ngrajangin mungsuh Joko Bilawa padha karo mungsuh karo malaikat Jibril lawanan wong perang nyandak malaikat wani ora apa mesti tak deni yen kowe wani tanding karo aku jetakon dosa lakon tebak jadamu ganjur nyawamu kowe ngepur pira